ning ndi kene rak wis ah. OTW kok ora teko-teko. Sampe iki apa metu Kinara sik kok. Oh, Jebul Mbak Indah kok metu Kinara mak gak iso. wis. Enggak lo mak sama. Suka. Wis yo. Wis. Mine kemang karek mine. Penti umur, Bu. Ndak Iki yo. jadi toples Etin. Anu yo kan ngede Mbak Mur ya. Metu Kinara sedih. Yo, wis terus. Aku pe sarapan. Sarapan. Sarapan dhisik, guys. Ndekne juga ada. Mangan njere sakmene nggih 18. Wis cukup. Wong sakmene wis mangan wareg ae. Dewek mie piring iku, guys. Sarapanmu lesu? Ya aku kusuk teng lesu juga. Sik kok nama kelet. Nggih. Wis sarapan. Sik, guys. Yos. Oh, mau sarapan. Balado ndok. Mie. Wis ah. Oh, wong sego saiki mak yo ngene ditambah yadu dadi akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kono aku man. Ya. Ama hak dhewe nak. Lomba abang tok mak ndingi iki lek gak aku lomba cempleng mak iki gak abang ae kok pesen. Bener sarapan dhisik, makan dhisik. Ampun kula ampun ganjel sak dik nama. Mbak apa? Loh, aku kok mbek apa? Tetep tak tinggal-tinggali ada. Wis mangan ya. Heeh. Masih kek kowe. Heeh. Lah aku telepon Mak Atini. Engko mampir kono karo Iwang Gawa ngono. Yo aku ngono. Kamu kan tuh situ marah. Kenapa udah jam itu? Apa yang dia jadi? Gak paham, Mak. Kata teko ya. Apa yang dia ndok duko. Walah, ya pokoknya pengen metu ngono ya berarti. Mak iki gak ketok piringe, Mak. Mak enek njungoki lho. Kok. Heeh. Ayo ketok titik lah. Lah, ini kan ketok makame. Mbak, pasang tripodnya. Apa? Guys. Loh, nanti segoku mau. Gak ada kerupuk, guys. Lek ngatine matang. Tak kon masakno kono, guys. Ini gak mangan kok alas. Aku nek gak sarapan dhisik asu. Aku ora ketang esuk ini sarapan. Itu mbek wetengen. Sambel inguk. Matanya masak inguk, matanya blambiak. Pikirannya buat tok ndi. Nek kon masak iki seneng itu. Aku nek kon masak males. Enak sih, tak pedes. Ini tak pernah nyanyi. Singkong pada metu kabeh jajaran. Arifin, grup Sriwi Kutil, Lina sama Dewi. Lina ndak bumbu. Kono lenter. Harapan di sini.
Aku mah pengen ngulik ngatini. Kayak kroso, ora citerno. Resik-resik kok semoro hukum paling sedih lho tak pirang-pirang tahun. Hukum paling iki pirang menit, Pak? Iya, 15 menit, 20 menit. Kok kono ditulis ya? Jam paling tinggi. Biasanya ditulis ya, Pak. Nah, ya tulisannya. Ora angger ngono lho, Ngger. Nek kowe yo nek dulu yo sak kakon tapi awake ora. Ukurannya 15 menit 20 menit. Awake sing gak kuat piye? Aku mare ra tau. Tapi enteng apa ora, Pak? Hah? Nang awak enteng apa ora? Nah, Nang awak kok enteng apa ora? enteng ke awake. Embok. Aku kok enteng. Dijenge wong kok hukum beruang. Nek bar lho, Pak, nek bar. Iya, enteng. Omongan iki kok ditekok iki yo mlambiar. Kasiat iki bar enteng apa ora? Ya, ini jari ini dipegel-pegel nyunyi apa-apa iki. Ya, ya mari. Padha ae. Mari. Ya wis aku yo mari paling. Hmm. Nek kowe kok gosong, gosong. Kowe tak ke malah. Untuk tok. Iya iki terus ku wirenge aku yo ora manas sih. Apa aja ceblongo. Saiki ceblongo ngombe karo kene banyu belerang. Rafa ki ngombenan opo ngombe. Ini kan kono yo ngombe. Ku ora gudak. Nang sarapan isik, Mak? Ndingi cacahe nonton anu tak isih ngumpul nang mobil. Apa? Piring-piring lho. Ngarah-ngarah ya cah lanang. Kok ngantek. Oh, dingklik kue warisane ilang kok. Dingklikku kae lho ilang. Ngen nek ditekok ya do mbah. Peso wis kae peso piro ae ku. Ndak aku dhewe aku ora tau masak ya. Masak nang omah yo. Hah? Yo nek batu mbah ndak roh. Eh? Motor. Ora betah. Ya iki jarene motor iki kuwi ben Grand Max 100 piro ngono. Saya ngopi antara sampai saya kecil. Mesinnya kan mesin lama kan. Grand Max. Saya aku tahu dulu sampai saya kecil. Grand Max. Motor iki ya kudune ngedol dhisik Pak kuwi. Motor ini jalan kayak gitu lah. Tapi motor ini Lah kok nang kene mumbruk. motor itu ada itu pekal Eh? itu pekal. Kok ndak level kelas kakap kok mbok kok tuku motor. Ini juga Pak Es, Ambo Es, anaknya Isin nek bojone engko. Bojone isin kok motor elek. Tuku eko. Tinggo boleh tuku. Wong aku kene oleh kok ra apa tuku lah.
Duwe kok diceh-ceh wesi ki apa ora ngopeni apa piye. Apa ngene dina-dina neratan kok. Oh. Oh, gelem ndang nyileh kene ape metu ape nang ndi. Aku sami mau ndek mobil ya samjang terus penak. Iso tuku mobil wah, iso tuku mobil. Mobil nek saiki lho Pak. Oh alah. Ngeri wecang. Pajeke. Bensin ki nggonku ki saiki tek 23.000. Walah mundak kok pol jeleng. Mau nek sak juta isih susuk epek iki nggih. Saiki terus sak tenggok. Alah. Kok sambat le ya sambat. Mundak e mak deal kok. Lah ngene iki lho nggih di mobil iki metu-metu ya. Apa cukup Dik 2 yuta? Iya. Aku mulane linang. Nah aku ki aja mbok kongkon nang ndi nak. Nah refreshing ngene-ngene. Oh alah nang nganggo dhuwit apa mletu ngono ki sam 5 juta sampur rantai. Ndak iya leh ngono. Mbah nek aku urip iki pancene wong ora seneng anu ngono ki cah ngger. Rono. Nek iki kan nggo hukum awak ambek tangga-tanggane. Ora tahu. Nek kelencet tanpa guna, tanpa ukara ngono iki aku cek tak pikir iki. Arep boyak pedarane wong medhit, wong mecugel dienggo dhewe. Arep boyak. Lah mergo iki ya berkendaraan nek gak cukup dik nggo dik 2000 empet-empetan lho ya. Ndure sopire, ndure mangane 5 juta ngono. Tenan aku tapuk cangkemku kula aku. Aku mlanek linae entar rene. Engko nganu kene engko lah gak. Oga berobat ngono wis gak. Nek berobat kan masih sisan ya. Kontrolno penyakit. Resik po karo Pak Japlik yo. Karo terapi. Wis ngger apa tak goleki yo kuwi. Pisan-pisan. Iya Pak kulitku tok hitam sekali Pak. Kobong kulitku, Gek. Wireng tenanan. Biasanya mulus tapi ki ireng ki disewantet ngono bendal, Pak. Mitosnya orang hitam tuh banyak sekali. Lho, wong nek usum-usum santet ngono ki, Dik, Pak. Wonge mbok omongane. Mbok apa dendam apa, wonge ora roh kok. Santet tapi yo bendal nek wong ireng. Biasane ngono. Nah ilmu-ilmu niki santet iki sing disantet apa? Karek kono. Aku nandurku apik, aku mikirku ngene iki, apik dingenekno wong kene. Aku iki nandurku sukut nandurku gak rawe, tukule gak rawe. Nunggu apa? Nandurku kates. Wah ya kates. Nandurku kara, wah ya kara, krek kelas. Nandur jeruk ya wae loro kae loro. Tukul dhewe kae, angel kae. Ya wis ora apa-apa. Pentingnya awake dhewe ra anu wong. Gak seneng ambek awake dhewe ya ora apa-apa. Rene apa-apa yo. Sik mik yo ora teko. Lek apa asu apa brok yo gak. Ora apa-apa ben. Muga-muga awake dhewe iki ndonga. Muga-muga nyandut paring hidayah, muga-muga apik mbek wong. Ora dendam mbek wong. Tapi wonge ngapik-ngapik ngesor-ngesor awake dhewe iki yo ora apik nggih. 1 2 3 kalau kita tidak bisa dibuat apik, kita tidak boleh merendahkan diri kita. Aku tak go pedoman. Yo wis cukup. Andap asor ki oleh Pak, nek wis diandapi diasori nek wong kita mengalah ki gak oleh. Nek kowe lho kowe kok nuturi wong. Aku ki bergelut dengan hatiku sendiri kok. Aku ki gelut atiku tak gubelut. Ngene pokoke penting mangan wareg.
Mangan wareg ngene iki. Wong apik iki angel. Nek lak wong elek kuwi, wong apik iki urung ketentu ditampa apik. Wong apik niku ya penampane urung tentu apik. Mbantu wong ngono ki ya dibantu urung tentu penampane wong ku apik. Wis akeh contone apa tak lakoni ngantek saiki padha ae kira aku mbantu wong ya penampane wong ora apik kok. Ibarat dibantu lho ora apik. Pancene yo satuane awakku. Satuane awakku iki elek. Mbok kowe nyumbang kaya apa ora apik, tapi aku tetep akan berbuat baik. Jarine angger mbok kei mangan iki wis ngocros ae, teko ndi-ndi wis to. Pokoke lha kae delok marmoyo jemblung babar pisan. Kae kono nggo TV madhep rono Pak weteng kok. Kok lah mepe oleh kok. Kok kena kopi kirek kok. Hah? Ya wis guys, ngono ae. Sing penting tak dongakno padha sehat, tak toto-toto nggawa klambi. Wis sarapan. Kok teko karo sarapan meh. Mangan terus aja pemirsa. Ya wis ora apa-apa wong mangan kok. Mangan ki ora apa-apa, sing penting sehat, wetenge sedeng ya ora. Tuku sedeng lho, Ger. Wong lho wetenge. Lipah ora tak jak. Wong awake lemes ae kok, Ger. Angger mergo sithik lemes. Kesel. Aku mulane ya ora tak jak nendi-nendi gak. Kowe ben nikmati meteng iki. Ya ora tak jak. Biasane kan ndek niki. Aku ki nek ndekne ora ngono lah. Wis lipah kuwi ya ape mbok ujat mbok ora bae. Ayo Lip. Ayo Mbah, syuting rono. Kene wis kene mel iki nek kono anu gak apa-apa wis sampe kuwi diutok wis. Tukang syuting. Wis baut. Ya berhubung ndekne duwe anak wis. Syukur ijek 6 ndo masa anak si Toto. Lah aku kae umur yo Arifin lah umur bar dadi nganten langsung duwe anak. Langsung duwe anak terus tak mbarno 9 tahun kabeh 9 tahun berarti umur yo sekitar 28 29 aku bayi Lina. Bayi Lina iki jane aku iso gak ndek pikiran aku meteng iki. Gak ndek pikiran aku. Lah aku nek pengiran di meteng aku ndang meteng dek kae, aku ndang sugih dek kae. Jare Rafa ki membawa berkah. Alung ndak tak tengno ndek kae. Ora gak usah. Ya atus ya ora apa-apa, Mbak. Beres sik. Terus umur 43 ki aku lagi meteng Rafa kuwi. 43 kae ora nduk jek enom pas aku. Nah gambar-gambarku kan lho kejek 6. 43 6 tahun kemudian lho gambarku. Oh, wayu le kaya kaya anu Melia mundruk. Meli mundruk. Alah ya wis. Umur bertambah. Jadi putu cok lah putu Rafa, putu Lina nggruguk pisan. Ya wis karek sing ngendung. Pasrah ing panggung. Isine apa ya? Ya nggawe video, mangan, konten wis ana sing delok wis alhamdulillah kena dienggo mangan. Ngono ae wis aku tak nikmati hidup ae wis. Apa tak apa pengen metu ya metu. Nek terus duwe mobil metu tak pikir neh ya. Pengeluaran banyak. Aku ndek kae mikir ngene ndek mobil walah pin iki nek ndek mobil paman langit randu tok ibarate ngono pin. Biasane konten kan gak jutaan ibarate di atusan. Cerit di 500 entek ya pin. Aku ngono nek mikir nek ndek mobil iki. Lah pin bensin tok e piro? 10 liter. Rono kurung mangan, kurung nyangoni. Alah enak teruk-teruk pin. Di mobil ini terus aku tak
kesempatan ngono nggih rono rene rono ora biayane akeh. Ben sing nom ae sampean ben iso golek duit dienggo sing nom ae sing tuwa iki mau anut tok. Nek gak hati-hati awake dhewe iki terus nek geblegong diguyu sapa? Ngono lho. Nek geblegong diguyu wong. Halah kok ya trimo ngono lho. Wong aku ki hati-hati aku. Aku nek matani ya Allah, aku aja ngantek koyo ndek kene, nek geblegong nek aku apa-apa kontak aku pijet neh isin neh. Tapi aku yo gak isin, anggere sing penting aku iso mang. Kebalik ke habitatine aku yo tak tuwebengi ning atiku. Ya tapi aku yo ndonga karo sing gawe urip muga-muga yo diparingi lancar le nyambut gawe. Aku mau ngono tok anggere. Nyambut gawe iki diparingi lancar, iso ngobani anak sak keluarga ngene iki aku seneng. Ini iso bermanfaat kanggo wong yo aku yo malah seneng. Ya ora muluk-muluk. Ora duwe apa ndek, ora duwe usaha apa nggih, kowe usahane cepu lho nggih. Oh alah. Rame ki ngono ki Mbak, 6 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 2 bulan, sak wulan. 6 bulan, 5 bulan. Engko sak liwat sak ya sekono. Wis ketes modal puluhan juta ya. Lempam. Gak percaya jajal. Kowe ape saiki mbangun ku lho hotel do nganggur. Do kosong lah kabeh. Mergo iki cepu ki gersang renek telek asu. Tak kandhani. Aku ki wis tak pelajari, kota cepu wis tak pelajari. Duit tak ceceh, tak gue man, tak gue gawe hotel-hotel, kamar-kamar gue persewaan. Anak aku no, mending duwe gawane Solo. Padha ae bangun kontrakan ning kono. Berapa miliar pamane gawe miliaran. Iku yo butuh tahunan. Lagi setahun 1 juta urung balik. 10 tahun urung balik. Pamane. Tenang nggih pamane 500 lho. 500 lagi setahun piro? 50 juta. Apa 500 juta? 500 nek 10 50 juta. Setahun yo 50 juta, kayak 20 juta. Lah bangun miliaran. Kuwi membutuhkan berapa tahun? 10 tahun. 10 tahun iki lho. Dalam pembangunan iku apa yo gerek sing rusak? Tetep enek sing rusak. Ora berarti. Ora berarti ya. Yo mok cuma ngono mau dawakno lakon ngono ae. Alung enak sawah jane iki. Enak sawah jane. Sawah pamane 400, 300 diseni ditandur telung sasi yo cek enak sawah jane. Tapi yo kangelan, Ger. Wong tani kangelane kangelane pokping. Sing batik iki ya kudune kuwi lho. Duwe batu bara. Wis di pabrik batu bara ora bakal bangkrut. Usaha nang kene iki kandhane. Usaha nang kene iki bingung, Ger. Duit duwe akeh apa diusahakno ora mekar duwe ngangkrak. Wis to. Titeni lho, tuapuk cangkemmu. Tuapuk cangkemmu ngono aku. Ledok lho. Tapi nek mbok nunggu luar-luar kono gak ero kaya ada universitas ngono iki mergo iki tetep berkembang. Dodolo tetep berkembang payu. Lah nek nang kene universitase mok kuwi nggih wis dikuasai migas sih. Wis dikuasai kono. Wis gak oleh kontrak ning nggo apa wong nggo dhuwit jaba migas wis menyediakan mes. Lho, gak yo entek entute. Lah wong migas sugih duwe minyak. Ora payu nunggu lah nek nang kampus-kampus kok Solo, koyo Malang, kok opo ngono kuwi kan nunggu jobo-jobo ijik payu, ijik berusaha ijik payu. Koyo wong pamane iki aku ndek dhuwit ngkei nang kene mbok bangun kontrakan. Hotel ku lho, hotel sing dicekel Surya sing jurusane Mbak Endah. Kuwi ape didol. Kon berapa triliun kuwi. Ombu. Kon 200 miliar. Sing kelar sapa? Ora kelar.
Terus sampe sing tuku ki nek gak kuwi Pak Perap wowo ora kelar. Hotel mangkrap. Hotel kuwi sing apa kuwi anding anu kuwi ngguri kuwi kosong ya wisan. Hotel apa kuwi sing ngarep Mega Bintang yo. Kuwi yo kosong, ngguri ki malah dienggo sekolah sing ora bayar. Oh, ya ngger usaha ki asam Bati ketoke guaya duwe hotel. Padha ngelu ndase. Iya, dhuwit wis kadung mlebu nang kono nggo dandan ki jebret. Taun ora balik apa lek ora balik. Oh, sugih ki yo bingung. Nek tinggo usaha kok ngendi kok nindan iki percaya aku. Nindan usahane nang kono. Gawe nang kono. Kono wis kadung akeh. Kene rame, kene sepi. Pinter ki nindan. Aku jane pengen kuwi koyo nindan ngono ya. Pinter. Tapi rezekine wong dhewe ora saged iki nyonto wong pinter ngono. Ora terus aku awake dhewe kudu kaya ngono nek iso ya ora apa-apa. Nyonto wong pinter. Enak sing duit tinggo tuku wesi ae ngono ki ya neng. Duit pamer tuku wesi, terus nek tuku wesi ngono ki eneng ae. Wis tinggo usaha tuku sawah lho ger. Engko tak tuku sawah nang kene. Duwe sawah iki lho ceritane tanggaku. Iki duwe sawah sak kedhok. Usum banyu jret. Golek tukang traktor ora enek. Traktor kampung banyu enek. Kanggo banyune entek langgek gelem. Lah kono-kono wis bar banyune wis kadung entek. Oh, asam gampang. Tak pelajari ngono ki aku. Ya enak nek ndek dhuwit ki wis meneng ae. Ndek dhuwit wis pengen usaha sing kecil-kecilan ae sing sekirane anu sing cepet payu, cepet entek ngono. Ya wis cepet payu, cepet entek. Apa yo emas kuwi, bakul emas. Utoh. Yo ngger wong kudu harus belajar seperti itu. Bakul emas. Tuh, ndek apa alung bakul emas. Emas itu tuku ya rugi. Apa dibalekno ya rugi lho, iki bakul emas. Metu gelem apa mlebu mau ki jenenge ilmu pentil bakul emas iki. Lho, iya kowe gak percaya. Ora enek Mas bangkrut irene. Bakul emas tetep rugi ae. Event koyo ngontrak nembok lek gawe kontrakan nang kene alah tak pikir keri nduk kuwi. Kontrakan wong nganggur akeh waduh bolong. Negur kok nunggok cepu ki apa le ngger. Oh alah garing ring renek telek asu. Ipen apa? Ipen olahraga yo reneng. Lho, ape nang cepu ki boro-boro turu. Paling wong cepu ki boro-boro pengen cepu mulih main mboke elek turu nang hotel wis kulino putune gatelen turu nang hotel wis ngono tok. Alah. Duwe kok di meh-meh tinggo gawe kontrakan. Gak nduk. Ana sing kontrakan bareng ki eneng ki apa kontrakan ki apa yo gak anu apa jenenge. Apa gak ngrawat engko sing bolong gendenge WC-ne ketutup telek, sing kesumpelan apa jenenge. Dandan iki mesti dinggoni terus apik ngono. Oh alah kuwi jenenge engko malah koyok sing nganggo tidak nyaman dan tidak akurat. Ya duwe dicekeli ae ngger iki sumpangan pokoke ora sanggo tuku marik-marik. Iki larang pangan, larang apa duwe dicekel aja nggo usaha dhisik kowe nek usahane nggo cepu wis pikir dhisik ae pikir keri. Mergo yo lah nek cepu wis do sambat kalau ngger bakul. Isine iki mok do sambat ya. Bangun gak dadi, bangun gak dadi. Nek kowe nenggok di luar sing sekirane kaya ada universitas mending invest di sana aja. Oh, invest tuku. Lagi mbok tukokno tanah kok kapan-kapan bakalane apa nang kono bakalane munggah. Nek ora didol ora apa-apa, tapi kan munggah.
invest tuku tanah ora usah bangun kos-kosan. Nek nang kene. Ya wis ngono. Angel kene nggih golek pangan iki alah iso mangan wis bunga terimae. Wong sugih-sugih iki ya muni kok gebyare, tapi duit pemasukane alah. Nek gak duwe dik liyane asampo. Nangis jagakno kuwi tok. Nangis. Nek gak duwe usaha liyane ngono gak. Nek wong sugih kan usahane wis kadung akeh. Iki sepi. Lah nek sing kaya wong iki mbok ngomong akeh-akeh ora usah duit saimet. Mbok nggo usaha nggo malah ora karuan. Loh. Sing penting usaha ngene. Siji berjalan wis kuwi ae. Wis. Nek nggo sandang pangan. Jam 8. Heeh. Enggak apa-apa. Udah sarapan dhisik? Sarapan. Sri wis teko, guys.